Infak itu memberikan sesuatu tanpa imbalan. Asal maknane nek nganggo imbalan jenenge jual beli. Jual beli atau utang piutang. Infak itu enggak, sesuatu yang tidak membutuhkan kecuali kerelaan, ridho dari yang memberikan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa hadza la yunafi annahu subhanahu muttasifun bi haya'il karamil laik bi maqami rububiyyatihi ta'ala. Wingi sadurunge iki bahas apa jenenge isinane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga nek sahabat-sahabat santri-santri ini diundang makan sama beliau, sudah makan terus kenyang segala macam, iseh bersantai-santai, seneng lah apa mendapat kehormatan diundang makan-makan ning Kanjeng Nabi. Nah itu terus ana sing terus ngobrol, barman ngobrol, nek cara kene kan terus ngetokno rokoke, dal terus ngobrol. Rokoke entuk sak pak lagi pamitan dan ini Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena isinan, karena sungkan mengandani, kan sungkan diundang moro itu. Tapi kan nek cara wong sing normal kan ya iki nek terus ning kene ngantek subuh terus piye wong ngobrol ini iki kaya gak digawean apa piye ngono. Lho iku ora trimo kiai ya nabi kok, urusane akeh, urusane ning gone Gusti Allah, ning masyarakat, ning keluarga. Tapi Kanjeng Nabi isin. Tapi terus Gusti Allah Ta'ala nurun ayat. Ya, nurun ayat. Iki terus sing apa sing memberitahukan kepada orang-orang itu bahwa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini sungkan ngandani awakmu iki. Ya. Fayastahi minkum. Terus iku wallahu la yastahi minal haq. Gusti Allah nek rasulnya Allah Ta'ala itu malu, sungkan, Gusti Allah gak soal hak. Loh, begitu itu hadza ngene iki iku layu nafi ora nafeake nek mbok terjemahno bebas wis tak kandhakno, nek terjemah bebas bahasa Indonesia ini tidak bertentangan layu nafi. Dadi nek kowe emeh muni tidak bertentangan dalam bahasa Arab iku layu nafi. Asline maknane ora saling menafikan. Tidak tabrakan. Loh. Wong iki muni innallaha la yastahi minal haqq. Berarti Gusti Allah itu gak isin, gak sungkanan. Mulane terus dijelasno. Wa hadza la yunafi annahu satune Gusti Allah Subhanahu wa taala muttasifun iku persipatan bihayail karami kelawan kaya isin sing lo dermawan. Isin dermawan itu piye?
Ayo. Aku kan sugih dhuwit. Ya. Kowe melarat ya. Kowe njaluk dhuwit aku gak ngeki ya isin aku. Nisbatun. Lah Gusti Allah Taala itu Ghaniyun Hamid. Dadi nek ana kawulane kok nyuwun gak diparingi, Gusti Allah isin sungkan gak ngamaringi. Iku jenenge Hayaul Karam. Ya Gusti Allah persipatan Hayaul Karam. Alaik sing sesuai bimaqami rububiyatihi kelawan makom kepengiranane Gusti Allah Ta'ala. Kama qala sallallahu alaihi wasallam kaya dene pengendikan sing ndhawuhake sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inna rabbakum sak temene pangeranira kabeh Gusti Allah Ta'ala iku Hayyun Karim. Zat kang maha sungkan isin tapi sing mulya yastahi sungkan apa Allah Ta'ala rabbukum min abdi saing kawulane rabbukum idza rafa'a yadayhi nalikane ngangkat sapa abdu yadaihi ing tangan lorone abdu ilaihi marang rabbukum isin ayaruddahuma yen to nolak sapa rabbukum huma ing yadaihi sifran kosong. Sifran itu nol artinya tangan kosong. Mara njaluk balik kosong ora ana amplope iku jenenge tangan kosong. Ai khaliyata ini tegese kosong karone. Tangan lorone mau wis nadong-nadong ngene Gusti paringi Gusti. Gak entuk apa-apa kosong. Rawahu Tirmidzi wa ghairu. Iki dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Gusti Allah itu pemalu yang mulia. Artinya kalau hambanya ada yang menadahkan tangan kok sampai tidak diparingi, ditolak, itu malu. Ya, tapi ini mau ayate ndawuh nek Gusti Allah la yastahi. Ndak malu minal haq. Apa tidak bertentangan? Tidak. Tidak bertentangan ya. Bahada la yunafi. Ya nafi itu bertentangan tadi. Tidak saling menafikan. Artinya dawuh Kanjeng Nabi ini tidak menafikan bahwa Kanjeng Nabi dawuh inna rabbakum hayyun karim yastahyi min abdi idza rafa'a yadayhi ilai ayaruddahu masifran. Ini tidak menafikan dawuh Gusti Allah Ta'ala innallaha la yastahyi. Allah ya. Juga dawuh Allah la yastahimu tidak bertentangan dengan inna rabbakum hayyun karim ini. Pabi itibari ay anna italatal julus kanat indahu sallallahu alaihi wasallam fi baiti istahya minhum ayyusarihahum fil amri karoman minhum walakinnal mauqif yatatallabu bayanal haq fi dzalika la mahalata. Baca Al-Qur'an bil bayani minal malikid dayyan jalla wa ala. Ini dunungane ini. Jadi tidak menafikan. Babi tibar anna italatal julus kelawan milang-milang setuhune nyuwek-nyuwekake, nyuwek saka suwe ya bukan saka suwek. Bahasa Indonesia apa nyuwek-nyuwekake. Mengulur-ngulur memperpanjang anggone dolung lelenggahan. Anak itolatul julus dune nyuwek-nyuwekake lenggahan kanat ana apa itolatul julus indahu ana ngarsane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fi baiti ing daleme Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
iku istahya isin Kanjeng Nabi sungkan minhum saking wong-wong iku sing nyuwek-nyuwekake juluse iku sekapan-sekapan. Apa ayu sarihahum yen to terus terang sapa Kanjeng Nabi ing wong-wong iku mau tamu-tamune sekapan-sekapan fil amri ing dalem perkara. Ayo kok. Jadi wong normal kan ya piye ngono wong apa jenenge wong wis bar keperluane diundang iku untuk daharan. Nah wis dahar wis ngunjuk barang iku isih ngobrol suwene lan gak pamit-pamit. Ini wong normal kan ya gak enak kabeh. Tapi karena Kanjeng Nabi itu karakternya asli memang dermawan, pemurah, jadi ya mbok kon muni wis ya wis dewar kan. Udah mulai ora mentolo Kanjeng Nabi ngendikan ngono gak mentolo. Nek kowe ngono ya sementara ae. Iku karoman mindu karena ngurai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sungkan untuk ngusir lah istilahnya ngusir tamune. Sing memperlama itulah memperlama duduk-duduk ning ngarsane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memperlama-lama. Terus terang ngono ya gak enak. Nabi wisinan banget. Walakin al mauqif. Angin tetapi al mauqif kondisi atau posisi kondisi. Iku ya tatalafu menuntut bayan al haqqi ing jelasake kebenaran fidzalika ing dalem mengkono-mengkono mau la mahalata ora kena ora pajaa mongko teko apa Al-Qur'anu Qur'an bil bayani kelawan keterangan minal malikid dayyan saking sang maharaja ad-dayyan itu zat kang ngisap dayyan itu ana yaumuddin itu nanti hari pembalasan itu yang membalas siapa? Gusti Allah. Sebelum dibalas kan harus dijelasno dhisik sing dibalas apane, iki kelakuane piye. Kelakuane apik, balasane apik, kelakuane elek, balasane elek kan itu. Itu disebut Gusti Allah Dayyan, Al-Malikud Dayyan Jalla wa Ala. Jadi kalau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sungkan lah Gusti Allah ini menjelaskan yang benar itu kowe nek diundang diundang makan bersama nek wis bar mangan wis parek untuk ya ngobrol ya sedikit aja sekedar jangan itolatul julus memperlama-lama duduk karena jadi ya iso dimaklumi lah. Orang-orang di nenggone Kanjeng Nabi ya kepengin terus-terusan. Karepe wong-wong kok mara nenggone kiai bareng kan ya golek barokah nyawang kiai itu ganjaran ngono. Tapi kan ya risih ya. Oh sedina mau ngingeti tok ora ngomong ra apa. Golek ganjaran ora ngomong. Nek ana ngomong muane kan ya rada lumayan iki gak ngingeti tok ngono. Tak takoki keperluane kesajane kok kaya kantor ngono. Ana tamu kok ditakoki keperluannya apa. Iya kaya kantor. Anu beli perangko, Pak. Lha iki kudu enak sing jelasno ambekan wong-wong iku. Jelasno. Dia ini ya gak gelem kon ngomong ambekan
wong-wong tamune mbok yang mulai kan ngono. Aku selak turu gak mungkin. Ya ono kaya Yusuf ngono sing ngandani. Sunan Kanjeng Joko Lawang. Tapi kadang-kadang ana sing penting barang ya dikandani aku turu ya payah. Jadi bukan Gusti Allah Ta'ala itu apa namanya orang sungkan, enggak. Ini penjelasan. Karena Kanjeng Nabi tidak bisa diharapkan untuk menjelaskan karena beliau adalah pemalu. Gusti Allah yang jelas. Dengan demikian terus ngerti, wong-wong ngerti nek diundang Kanjeng Nabi ngono kae ndang kaki bali nek wis rampung cukup merasa ngobrol dodo. Jadi nanti ya ngono, nek pemimpin-pemimpinmu lurah apa kiai apa ya kamu yang harus tahu. Karena otomatis sungkan juga ngusir tamu. Wa min hayaihi sallallahu alaihi wasallam lan iku termasuk isinane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam utawi annahu kana idza aradal hajah abada. Annahu setune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kana ono Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ira arada narikane ngesake sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam al hajata ing qadil hajah abada menjauh kan. Nek saiki ngono wis ana toilet, ana kakus, ana anu ya. Biyen kan kudu ning gone ora-ora. Ya, biyen Rembang sadurunge akeh kakus ya ning kisik ngono iki. Mulane wong mlaku-mlaku ning Taman Kartini akeh gedang goreng tempatnya. Mergo iku kanggo kadil hajate wong-wong ngono iku. Kanjeng Nabi menjauh, jangan sampai ketika waduh ning gone padang pasir waduh enggak akan ketahuan orang. Abada iku ae qasada makanan baidan munazilan. Kanjeng Nabi itu sengaja qasada nejo Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam makanan ing panggonan baidan sing adoh munazilan sing mencil ora diparani wong, ora di nggo riwatan wong. Rawahu riwayatake hadis iki sapa Ibnu Majah. Ibnu Majah an Bilal bin Al-Haris saking Bilal bin Al-Haris. Wa rumsa fil jami' sahih lan dikei rumus, dikei tanda fil jami' sahih ing dalem jami' kitab kumpulan hadis Jami' Sahih li sihhatihi krana sahih hadis iki hadis tentang idza kana aradal hajah abada iki. Ini kitab Jami' Sahih itu wan segala macam hadis itu sing sahih, sing hasan, sing ada ana kabeh. Jadi nek sing sahih ditandai. Wa min hayaihi sallallahu alaihi wasallam aidan annahu kana idza aradal hajah lam yarfa thawbahu. Amin hayai lan iku termasuk isinane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam aidan halimane annahu setune Kanjeng Nabi kana ana ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam idza arada tatkala ngesake ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam al hajata ing qadil hajah apa pipis apa ing lam yarfa
mongko ora ngangkat sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam saubau ing saronge dodote Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hatta yatnuwa sehingga mareki ya Kanjeng Nabi minal ard cedak minal arti saking tanah ya bumi ku rawahu ngriwayatake At-Tirmidzi wa Abu Dawud ya ini mergo ning gone apa padang pasir ning gone zaman kuno kan durung enek jeding enggak enek toilet gak ada. Nanti ngadoh Kanjeng Nabi nek arep ngesake qadil hajat ngadoh mun azim. Itu pun ora terus cincing-cincing sik ngono kaya kowe jatuh kok toilet terus cincing-cincing bokong. Ora, Kanjeng Nabi sampai ke tempatnya yang dipilih itu sing ba'i dan munazilan tadi itu baru diangkat anune. Ora kok jatuh mesti cincing itu gak saking isinane Kanjeng Nabi. Jadi kok nek wis tekan panggonan sing bait lan munazil mau dan akan pipis apa-apa lagi diangkat. Sarunge apa jubahnya. Wa min hayaihi sallallahu alaihi wasallam annahu kana idza dakhala al-mirfaq annahu satune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam di antara isinane Kanjeng Nabi iku nastune Kanjeng Nabi kana ana ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-mirfaq nalikane mlebet Kanjeng Nabi al-mirfaq ing kiwan ya saiki ya kakus apa jeding bahasa Arab liyane al-kanif itu kakus yang anif. Lah bisa ngagem sapa Kanjeng Nabi khidaahu ing khidae Kanjeng Nabi. Khida itu sandal ya trompa. Soale ben ora ketara nek arep qadil hajah kowe nek durung-durung wis nyopot sandal oh iki arep ning jeding iki ngono ini Kanjeng Nabi sinan wa khata lan nutupi ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ra'sahu ing mustakane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wa ngriwayatake hadis iki sapa Ibnu Sa'din tutupi gak ketara yang isinan Kanjeng Nabi itu. Wa min hayaihi lan iku termasuk isinane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mau tai barang rawahu kang riwayatake ma sapa al Imam Tirmidzi Imam Tirmidzi fi Syama'ili ing dalam kitab Asy-Syama'il. Syama'il itu apa pribadi ini Kanjeng Nabi, perilaku, karakternya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itu Imam Tirmidzi buat kitab itu Syama'il. Di sana ada disebutkan anak Aisyah sayang Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha anna astune Siti Aisyah iku qalat dawuh Siti Aisyah manazartu ora tahu aku ningali ila farji Rasulillah sallallahu alaihi wasallam maring kemaluane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam padahal garwane gak tau roh mbene didelikno tenan mek Kanjeng Nabi ora kok diedeng-edeng kaya kowe pistol elek ngono kok adus bareng Kanjeng Nabi kok garbane dhewe iki pengakuane Siti Aisyah. Ora tahu perso anune Kanjeng Nabi gak. Au qalat au sakun minar rawiya kalau tidak dawuh manazar tu ya mar'a itu antara manazar tu ra itu. Ya manatun nakli jadi disebut kabeh.
Dan karena rawinya ragu-ragu apa manazar tu apa mar'a itu. Nek nazar tu ningali, nek ra'a itu weruh. Pemepodo jane. Tapi kudu disebutkan semua amanatun naqli. Mar'a itu ora ningali sapa ingsun farja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak pernah melihat itu manazar. Tidak pernah memandang. Nazar itu memandang, ra'a itu melihat. Kenapa begitu? Bazali kali siddati hayai krana bangete isinane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa kamali waqarihi lan sempurnane anggrenge anggunnya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wa tasatturihi lan anggone nutupine Kanjeng Nabi kullal tasatturi kelawan sak banget-bangete nutupi sampai begitu tangking nutupine Kanjeng Nabi yang isinane Kanjeng Nabi itu ngantek garwane dhewe ora tau pirsa ora tau weruh. Wa fi syarhi Sama'ili li Syekhil Qari. Lan iku kesebut ing dalam syarah Sama'ile. Jadi kitab Imam Tirmidzi Asy-Syama'il itu disarai antara lain oleh Syekh Ali Al-Qari. Iki sing di nukil ning kene iki Al-Qari. Wa fi syarhi Sama'il li Syekhil Qari wa Syekh Muhammad bin Qasim Jasus utawi kidau rawa Abu Saleh riwayatake sapa Abu Saleh an Ibnu Abbasin saing sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma qala ngendika sapa bin Abbas qalat Aisyatu ngendika sapa Siti Aisyah radhiyallahu anha radhiyallahu anha ma'ata Rasulullah orang ngrawuhi nekani sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ahadan ing seorang pun min nisaihi saking garwa-garwane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam illa muqnian kejaba nganggo tutup muqnian nutupi yurhi nglembrehake sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam as-sauba ing dodote ala roksi ing atase mustakane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini arep tertutup. Wa ma ra'aitu minhu. Lan ora tau ningali sapa ingsun minhu saing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wala ra'a minni lan ora ningali Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam minni saking ingsun. Karmane dhewe gak tau ora. Siti Aisyah ya ora tau roh Kanjeng Nabi itu anggota tubuhnya kayak apa saja. Kanjeng Nabi juga begitu, enggak pernah tahu. Karena masing-masing pada-pada isinane. Nah, sing ora diisin atau coplok-coplok kabeh. Mintal-mintul ngono. Iki gak ada yang serba garwane gak tahu roh. Maro'a itu minhu wala ra'a minni. Masya Allah ya. Wa akhraj al-Bazzar an Ibnu Abbas lan ngetokake hadis sapa al-Bazzar an Ibnu Abbas saking sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu maqala ngendika sapa bin Abbas kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yaktasilu siram ya Kanjeng Nabi siram ku adus min warail hujurat
ana ing gurine pira-pira kamaran. Ora kok ngedeng ketok wong akeh. Wa maraa ahadun lan ora tau weruh sapa ahadun seorang pun auratahu ing aurate Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam qattu babar pisan. Ndak ada yang tahu. Karena apa? Karena Kanjeng Nabi ndak pernah mandi ning pemandian umum, gak tahu. Kono ketok wong gak tahu. Pasti ketutupan jero ucurat. Wa qala al-Qari fi syarhi Sama'il ngendika sapa Syekh Al-Qari, Syekh Ali Al-Qari fi syarhi Sama'il ing dalem sarai kitab Sama'il ngendikake nek hadis bin Abbas iku isnaduhu hasanun. Isnate hadis iki sing akhrajaul Bazzar iku hasanun, hasan. Bunda kamalu judihi sallallahu alaihi wasallam. Nek mau sempurnane isinane Kanjeng Nabi, kisah sempurnane lomane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kedermawanannya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Al-karamu wal judu was-sakha. Bahasane pirang-pirang untuk menunjukkan lomo dermawan itu ada al-karam. Al-karam asal maknanya murah. Orang yang pemurah itu juga memberi, yaitu orang lomo, orang dermawan. Wal jud, jud itu lomo, lomo sendiri itu bahasa Arabnya jud. Wasakha dermawan. Tiga-tiganya ini muratif, satu arti, sinonim. Al-karam, wal-jud, wasakha. Di sini diartikan oleh mu'alif huwa al-karam, jud, sakha apa-apa lah istilahnya. Iku al-infaq, an-ridho. Nafakohake harta, tenaga, pikiran apa saja yang dimiliki anridho angking kerelaan fimain dalam barang ya azumu sing agung apa naf'uhu manfaate ma wa khataruhu lan kepentingane ma penting. Infak itu memberikan sesuatu tanpa imbalan. Asal maknane nek nganggo imbalan jenenge jual beli. Jual beli atau utang piutang. Infak itu enggak sesuatu yang tidak membutuhkan kecuali kerelaan, ridho dari yang memberikan. Karena itu miliknya sendiri dan yang diberikan adalah sesuatu yang manfaatnya gede, kepentingannya gede, itu baru disebut karom, baru disebut dermawan, baru disebut jud, baru disebut loman, baru disebut murah. Nah, sing sepele-sepele gak pati ana manfaate. Pulpen wis gak metu isine. Mbok kene wong iku kowe gak dermawan kowe. Dermawan kowe. Sing kamu berikan itu betul-betul sesuatu yang manfaatnya gede. Ya'zumu naf'uhu wa khataruhu. Au badrul mal utawa memberikan, mengorbankan, mencurahkan bondo materi fisabiliman la fisabilin ing dalam dalan sebab maknane dalam rangka min subulil khairi dalam rangka-rangka kebaikan wal birrilan kebagusan. Ini ada pengertian dua dari dermawan itu. Bisa dalam pengertian memberikan dengan kerelaan hati
sesuatu yang besar manfaatnya. Biasanya iki manfaatnya gede kok tak wehno wong itu kan eman-eman itu. Tapi karena dia mempunyai sifat dermawan, ndak iman-iman. Ndak iman-iman tegese ridho dengan rela hati. Oh ya duit kan ya manfaatnya gede ku, kena dienggo tuku rokok, kena dienggo ngopi, kena dienggo tuku sego pecel rapi turute kan ada manfaatnya gede. Lah kok gelem wehno ning gone wong tanpa imbalan, sukarela. Itulah yang dinamakan jud atau karam atau sakha. Apa utawa dengan kata lain mengorbankan hartanya dalam rangka kebaikan-kebaikan. Tinggu nyumbang nggawe madrasah, nyumbang nggawe masjid, tapi itu sabilil khair wal birri. Nek tadi kan memberikan untuk nafkah kepada orang perorangan ya, ini sabil khair itu ya, kayak nyumbang nggawe masjid, nyumbang madrasah sak pitulute. Waqat kanal karam dan teman-teman ono apa al karamu murah loman dermawan iku min sajayan nabiyyi, termasuk karakter Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fitratan sebagai fitrah, batarbiyatan ilahiyatan lan pendidikan sing bangsa kepangeranan. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sudah populer sekali, bahwa Kanjeng Nabi itu murah sekali, dermawan sekali. Wis gak ono mbok padhaan mbek sapa gak ono sing iso ngungkuli Kanjeng Nabi. Kenapa? Karena Kanjeng Nabi dermawan itu, loman itu, pemurah itu, fitratan wa tarbiyatan ilahiyah. Di samping itu merupakan karakter asli, tabiat Kanjeng Nabi itu juga dididik oleh gurunya, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Allah. Jadi kalau ada anjuran-anjuran memberi di dalam Al-Qur'an, itu yang melakukan duluan kan Kanjeng Nabi. Karena Kanjeng Nabi yang akan menyampaikan, saat dulunya disampaikan kepada umat, itu dilakukan dulu oleh Kanjeng Nabi. Jadi infak barang itu Kanjeng Nabi duluan. Tak durunge ana wong infak Kanjeng Nabi infak dhisik. Secara fitrah Kanjeng Nabi itu memang, jadi orang yang dermawan itu ada yang latihan. Ana sing latihan, ana sing wis asline pancen dekne duwe karakter itu. Sakenan kepengin memberi itu ada orang yang senengane aweh itu enak dari aslinya, tabiatnya. Ada yang karena tahu bahwa itu bagus, itu dianjurkan, maka dia melatih dirinya, ngelatih suwe-suwe jadi dermawan. Asalnya juga pati dermawan. Itu dilatih. Kowe iku ya iso nglatih carane iku pertama kali supaya kowe dermawan itu nek tuku-tuku ning ngene pasar misale iku tuku tempe apa tuku terong lah. Bejaji 10.000 iku golekno duit 10.000 sing anyar. Biasane tuku-tuku iku digolekno sing elek. Padha 10.000-ne iku lho.
iku golek sing elek, dompet dibuka golek sing elek, sing kumel kena. Rumangsane sing anyar mbek sing kumel iku nilaine beda. Kenapa? Karena kegawa medit. Medit itu terbawa karena suka sama materi. Lihubbil khairi lasadit itu wis dinas. Jadi ngaku ora ngaku wong itu hubbul khair. Khair itu bahasa Arab. Khair itu maknanya duit. Maka wong Arab itu merasa nek apa-apa nganggo duit kok penak, duit itu pengen rokok ya iso, pengen lunga-lunga iso nyewa kendaraan apa itu dia sebut khair. Mana disebut lihubbil khairi, manusia itu lihubbil khairi lasadid banget, karena banget seneng ngantek bakhil itu. Kok ngantek wong diparingi Gusti Allah loman kayak Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu. Iku ya mesti terkenal, woi wong loman. Kenapa? Mergo ora umum. Umumnya bakhil-bakhil iku. Umumnya bakhil-bakhil. Maneman ben. Wong dhuwit anyar mbek dhuwit lawas iku wae. Maneman. Iku nek kowe kepengin dadi dermawan, ngelatihmu pertama kali iku. Nek arep tuku apa-apa golekno sing anyar. Toh kowe ora kelangan apa-apa iku. Ora kelangan apa-apa, wong isih ana 10.000 liyane kok. Tapi kok mbok kene sing anyar. Ya rada berat anyar ngene cah ya Allah maneh. Likubil khairi lasadid. Engko suwe-suwe kok biasa. Lah Kanjeng Nabi itu memang dari sononya itu, fitrahnya itu memang dermawan, dididik oleh Allah juga untuk menjadi dermawan. Wa taujihan minal Qur'an, lan arahan minal Qur'an saking Qur'an. Diarahkan oleh Qur'an. Mulane fakana mongko sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku yahuddu alal karam, menyarankan, menganjurkan, nganjurake ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam alal karami ngatasé murah lumo. Wa yusajiulan mensemangati, mensapot ya Kanjeng Nabi. Wa yaqulu lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam as-sakhiyyu qaribun minallah, qaribun minal jannah, qaribun minan nas, ba'idun minan nar. Wal bakhilu ba'idun minallah, ba'idun minal jannah, ba'idun minan nas, qaribun minan nar. Karek milih ngono ae kidawi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menganjurkan, menyemangati kita untuk jadi orang yang seperti beliau, pemurah, dermawan. Dawe as-sakhiyu utawi wong sing loman iku qaribun parek minallahi saking Gusti Allah taala. Ya, emeh korban ya ora duwe wedhus, ora duwe sapi ya. Kowe nek loman iku wis qaribun minallah, parek karo Gusti Allah. Qaribun minal jannati, parek saka swarga. Wong sing loman niku parek Gusti Allah, parek swarga. Qaribun minan nas, parek ning ngene manungsa. Mbok delok wong loman mesti kancane akeh. Kancane akeh. Mergo kepengin ditraktir apa-apa lah pokoke. Wong bakil ora ono marek-marek ngono. Paling-paling malah kongkon ditraktir wong iki. Qaribun minal jannah, qaribun minan nas. Ba'idun adoh minan nari saking
neraka. Wong sing loman kuwi cedhak Gusti Allah, cedhak swarga, cedhak manusa, adoh saka neraka. Wal bakhilu kosok wangsule wong sing medhit medhit iku telake digoleki ana jagunge bedhe utah dicuthiki digoreng neh buahil nyetitil biyen ning pondok iku ya mesti ana sing buahil ya ana sing loman ya ana. Wancaku ning buahile ra karuan iku kecap dosok ning ngene koper. Di nek mangan juga sak sendok ngono terus bualekno ning koper. Kanca-kancane gegeten ya. Kecap ae dosok ning koper. Wonge gak ana apa-apa diocak-ocak. Klambine pakaiane coklat kabeh kena kecap iku baidun minan nas iku bakhil itu baidun minallah baidun minal jannah baidun minan nas didoi manusa tapi qaribun minan nar parek neraka naudzubillah min dzalika bakhil. Kowe ora loman lah tapi aja ngantek bakhil ya. Di tengah-tengah iku aja ngantek bakhil, bakhil nyetitil. Bakhil iku ngantek nemen tuku ndas wedhus iku ditaleni. Dikerek. Jadi masak gule di cemplungno terus diangkat neh. Besok sop cemplung neh. Dadi wah bolak-balik gule ndas pedus. Sop ndas pedus. Kan. Ngantek entek balung tok. Niku wong bakhil. Saking wong gak senengi karo wong bakhil iku nanti ana sing gawe kitab judulnya Al-Bukhala. Macam-macamnya wong medit. Sing nulis sastrawan besar sekali ya, Jahid. Nulis Al-Jahid duwe tulisan khusus tentang orang-orang bakhil. Ana sing bakhil itu bakhil nek ngetokno awake dhewe. Tapi ana sing loman nek ngetoki wong liya. Jadi misalnya ana bendahara ini duit ini wah medite ra karuan. Tapi nek duit bendahara wah lomane ra karuan. Ana sing ngono. Ana sing medite iku ngantek ana wong aweh iku ndene ngono kok dikekno cah. Man ngono. Padahal dia gak melok duwe. Iku sukun niku, sukun. Itu nemen buah kile ngono. Jahid itu nyeritakno wong bakhil ngantek nek ning omah sarunge dicopot, lampune dipateni. Ning omah lamane. Mergo nek lampune murup iku nek biyen kan ngentek-entekna lenga iku. Nek saiki kan nambahi bayar listrik. Iku. Lah, copot kabeh terus piye dene? Dene udah. Jadi ning omah lampune dipateni kabeh dene udah. Kok udah kenapa? Oh, nek nganggo sarung ku sarunge sesuk iso tipis. Bolak-balik tinggal-tinggal. Iku ana jero buahil ngantek ngono iku. Wa yaqulu ma min yaumin yusbihul ibad. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu tidak hanya menganjurkan, tidak hanya
ngongkon wong loman. Beliau sendiri itu contoh yang luar biasa terhadap kedermawanan. Jadi menurut Kanjeng Nabi itu enggak pernah duwe materi banyak itu karena memang kesukaannya memberikan kepada orang lain. Kepada orang lain. Misalnya hari ini dapat 1 juta, ya orang ngantek sore. Orang ngantek sore sudah 1 juta sudah diberikan ke sana kemari. Minas sama ilah sama. Nanti ana sing nggawe syair tentang Kanjeng Nabi, lomane karena lomane Kanjeng Nabi, kowe kok kepengin ngono ambekan busanane Kanjeng Nabi. Sae klambine jenengan Kanjeng Nabi langsung dicopot. Nyak. Apa sing mbok senengi langsung diberikan. Mulane antek ana penyair sing ngatakan hati-hati aja njaluk nyawane. Saking lumane nyawa dijaluk itu keenak juga. Ini mubalaghah penyair. Jadi orang kok menganjurna tok. Bayaqulu lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma min yaumin yusbihul ibad." Ora ana satu hari pun. Mergo ana mine iki dadi ana pune. Tidak ada sehari pun dina satu pun yusbihu sing isu-isuan sapa al ibadu kawula-kawula fihi ing dalem yaum illa malakani kejaba ana malaikat loro yanzilani sing mudhun karone. Fayaqulu mongko ngendikan sapa akaduhuma salah sijine malakan, Allahumma a'ti munfiqan khalafan. Wa yaqulul akhar Allahumma a'ti mumsikan talafan. Ngendika sarah sijine malaikat loro mau, Allahumma duh Gusti Allah akti mugi maringi panjenengan munfikon ing tiang ingkang nafaqahke, tiang ingkang infak. Sekali lagi infak itu memberikan sesuatu tanpa menuntut balasan, itu infak. Nek nuntut balasan jenenge dol tinuku. Kowe ngeki rokok, mong ngeki kowe duit nggo penggantinya rokok. Nek infak itu ya memberikan bloko-bloko, tidak mengharapkan balasan. Malaikat sing siji ndungane Allah padha Gusti kula ati mugi maringi panjenengan munfikon ing tiyang ingkang infak, panjenengan paringi khalafan ing gantos. Bayaqulul akharu lan donga sapa sing liyane wong loro, sing siji muni ngono, sing sijine muni Allahumma duh Gusti Allah a'ti mumsikan. Mugi maringi panjenengan mumsikan tiyang ingkang nyeketem. Nyeketem ora aweh tegese wong bandingane munfikon. Sitoke munfikon nak nginfakake bandane, sitoke nyeketet ora gelem wene bandane. Panjenengan paringi talafan ing entek rusak, kerusakan. Talafan ini maknanya asalnya rusak. Jadi setiap hari itu, setiap hari isuk-isuk ngono itu ana malaikat loro yang datang ning gone kowe iku ngono to. Teko ana malaikat loro sing ndongakno kawula-kawulane Gusti Allah. Karek kowe loman apa ora? Kowe suka nginfakake bandamu ku ana malaikat sing khusus ndongakno iku. Allahumma a'ti munfiqan khalafan. Gusti
jenengan paringi ganti. Kowe nafkahna 10.000 diganti. Mulane ora ana wong sing suka menginfakkan sesuatu apa bandane terus dadi melarat gak ono. Karena didongakno malaikat. Ora trimo dongakno kiai. Dukun malaikat sing ndongakno. Gusti jenengan paringi niku ganti. Nah, padahal sing paring Gusti Allah. Gusti Allah ya isin dalam tanda kutip isin karena punya khayaul karam tadi itu. Malunya pemurah itu. Oh, Gusti Allah kok maringi 10.000 kan kecil sekali. Jadi minimal Gusti Allah itu kalau memberi itu 10 kali lipat. 10 kali lipat. Jadi nek kowe nginfakno 1.000 ya 10.000 minimal 10.000. Cuma kawula nek Gusti Allah itu termasuk dapurmu iku ora pati percaya ngene iki. Ora percaya. Nek kowe percaya iku wis dijoli. Khalafan iku ijol. Lha kowe ora ngandel iku piye iki dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dungane donga malaikat. Ngono. Lah iku sing marakno ora pati ngandel iku mergo karaktere karakter bakhil. Ini karakter umum itu iso mbuktekake. Ati munfiqan khalafan. Nek nyeketet ora tau infak ya malah akeh sing do melarat itu gara-gara kurang infake. Kuwi akeh infake orang-orang sing taat membayar zakat barang itu delok bisa disensus, dideteksi. Ndak ada yang tambah melarat, ndak ada. Yang ada tambah kaya. Itu bisa disurvei, bisa disurvei. Bukteke kebenarannya dawuh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Didongakno malaikat. Wa yaqulu lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, iyyakum wasuhha fa innahu ahlaka man kana qablakum. Wa yaqulu lan dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, iyyakum medya sira kabeh wasukhalan ing medhit. Kowe iku aja medhit ya. Kenapa fa innahu mongko sedune sukh iku ahlaka ngrusak ya sukh maning wong kana kang ana ya man qablakum sadurunge sira kabeh. Biyen wong-wong sing do dihukum Gusti Allah iki diazab Gusti Allah iku gara-gara medhit. Aja medhit ngono ndak kaya wong-wong sing dhisik-dhisik iku rusak gara-gara medhit. Ini Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak hanya menganjurkan tapi menyontohkan, dan itu sudah kebiasaannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek nganjurke apa-apa, nasihati apa-apa didahului dengan contoh oleh pribadi beliau sendiri. Walam yakun juduhu wallahu a'lam.